Eh, Noni. Piye Mbak Noni? Ngantes gak ngelambi iki? Lagi acaraku sesuk lho. Lek sing gawe sampean tanggap pantes ae Mbak Mintul. Mosok to Mbak Noni? Yo maklum, gare regane sandanganku yo luarang larang lho. Ra enek sing murah. Ah, alah kok iram aku. Mbak Mintul. Gimana aku rene apa yang genah nih totalan catatan belanja nggih acarane sampean sesuk wi lho. Walah, matur suwun yo Mbak Noni. Untung ning desa kene enek wong pinter masak koyo sampeyan. Yo iya to Mbak Mintul. Aja ngono apa Pakno bendino mampir sarapan ning omahku. Yo wis lek ngono ndi catatane? Sila Mbak Mintul. Halo. Halo, selamat siang Pak No. Oh nggih, selamat siang Mas Benyo. Ini mobilnya sudah ready Pak No. Kapan diambil? Iki wis tak hitung nih duit Mas Benyo. Mari ngono, aku langsung meluncur nang showroom. Oke, oke. Hati-hati di jalan ya Pak No. Oke Mas Benyo. Nyambut gaya kok jan penake kok ini tuh yo yo wis gajian bulanan apa meneh nek mobil payu karo bosnya jelas duwe bonus kok geding aku iki mobil matuke diresiki to engko lek Pakno teko mesti seneng. Wes, termasuk anggap ini. Cek Mintul. Lah nyapa Pak No sampean kok malah arepe bali iki? Sopo to Cek Mintul sing arepe bali iki? Aku arepe nyupne montor iki lho. Montor iki nak kepanas ora iso muni. Soale cete wis tipis Cek Mintul. Nyapo sing tuwek barang moro runo iki meng sing ngongkot mlumpuk ya sapa jane. Eh Mbak Noni. Mosok to montor lek cete tipis sih selas-selane angel. Jane yo ora Mbak Mintul. Montorku seneng omah kuwi lho, malah renek cete belas. Tapi selas-selane yo kuwenak, dinciki pitik lho muni. Lah yo. Garino iki senengane yo dodo ae. Kimang tekan di Mbak Noni. Kilo Mbak Mintul, kacangnya tak tambahi 2 kilo. Lah gulone tak tambahi 5 kilo. Amun sampean mesti tak kirim uang. Ya ngono to. Heeh. Iki kok tambahane jajan.
udan Mbak Nuni. Oh iya wis tak catet enak. Pah, lho kok jaran. Jane ketek iku pengen budik apa piye to? Wis diomongi bar iki meluncur panggah telepon ae. Halo? Nyok, wis kok kakan cocot to? Bar iki aku meluncur kok panggah telepon telepon nang aku ping kerih. Nek sampean gak sito gak popo Pak No. Masalah sene kok nek mobil ki mang wis enek wong telu. Lah aku ki bakul Pak No. Dadi ndi sing cepet? Nek patra sampean gak pasti, ora masalah. Tak golekne pembeli liyane. Wah, ampun ngoten to Mas Benyok. Pun tok pitung kalih kula penak-penak. Kula niku nak A nggih, A, nak B nggih B. Lah niki kula pun teng dalan nek mosok ken bali malih. Lah sakniki jenengan dugi pundi Pak No? Niki kula pun teko kampunge sampean niku lho Mas Penyok. Walah, ngujang to. Wah, lah nyapa sampean liwat kono barang iki? Kok lek malih roh duluranku. Nggih pun ngoten mawon Mas Penyok. Niki kula nyambi nyetir e. Bahaya Mas Benyok. Kendaraan gak karu-karuan e. Nggih. Hati-hati Pak No. Alon-alon kemawon. Penting tekan gun. Nggih Mas Benyok. Nah, terus iki kabeh totale piro Mbak Noni? Totale 1.500.000 Mbak Mintul. Biyuh. Mbak onteke kok yo akeh to ya. Lah piye to Mbak Mintul, atas sembarang barang ki saiki yo larang lho. Lah yo. Yo muga-muga negarane adik iso dipimpin presiden sing anyar, rakyate luwih makmur dan sejahtera yo Mbak Mintul. Amin. Eh, Mbak Mintul, sampe ndek ngenani nyoblos sapa? Sorry ye. Kok sorry ye piye to? Golput to sampean. Mbak Noni, Mbak Noni. Sorry ye. Kok panggah sorry ye maksudnya piye? Kene yo panggah nyoblos Mas Wowo to Mbak Noni. Kok galino ndek ngenane ora melok nyoblos Pak Prabowo, langsung tak tinggal minggat. Walah, padha berarti Mbak Mintul. Lah, padha piye maksudmu? Maksudte aku yo nyoblos Pak Prabowo Mbak Mintul. Walah. Ayo. Mak sampai sitoke melok. Kayo malih nukokne mobil loro aku. Bangkrut kuwi. Loh, kayak kaya ndak Salome to. Nyapa to Pak No, ora sampean ae sing marono dhewe. Bebek mata murah nyawang jero warung ketho. Padha mlumpuk kabeh kono kae lho. Mamula to mamula, dadi wong rasa serakah. Lah kok malah kakan cocot randang budal to dlogok jarani. Sik to Pak No. Apa dhuwit wis genep ya iki? Wes. Aku rene iki mang lho arepe ngopi jawaku. Alah, sesuk tak pokoke kopi sak timbo ben kene mbok aduk sono lho. Beh. Jolodong iki arepe piye to? Yah meneh krong tangi. Ngono jirine kok tua pengen kaya raya dan mati masuk surga. Kaya kerawi to ya. Gedut. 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 Aduh dan. Tok. Oh. Jadi orang tua kan dua aturan beda kok kan. Allah kan jadi itu. Jadi nyapa to? Gugah wong sing sopan raiso to. Raimu noe.
Kowe malah uga apik-apik mandas kok pancal. Nyapa kowe kok uga aku iki. Kowe melok apa ora? Aku arep mangan enak. Mangan enake pegablek duit. Oh, nyek ta iki. Arep bapakne wi. Lah jare golek mangan enak. Yo nyambut gawe dhisik no. Walah, tak kira ki mung dhuwitmu maling. Maling diasmu wi. Endut. Wis jek eling alamat Rizki mobil kae gak? Yo ijik to. Wong Pak Najib bose wi lho. Lek pengajian mesti karo aku. Kowe iki melok pengajian lho. Pokoke yo kobong. Mau potong amuk setan pentulan noe. Wis penggawe amu song melok pengajian. Aku wis insap, Lun. Yo jelas wis insap. Wong kowe wis ra nang apa-apa noe. Lah iya, andine raimu yo apal noe. Lah arep nang gone Rizki mobil arep nyapa to? Ngene lho, Ndut. Aku iki kongkon Pakno, kon tuku kon gone Rizki mobil. Lah engko, nek aku wis mulih arep diopahi 3 juta. Aku 1 juta setengah, awakmu 1 juta setengah. Piye? Masuk. Ya wis, aku tak salin sik. Yo lho. Yo iki lho di showroom sing nyari. Ndut. Wis bedahe kae ngono. Beh, kok po wetenge ram iki? Jane showroom po gua iki. Lha iki apa? Bas. Mosok mobil sak meneh kene iki ya didol kabeh, Bas. Gak, Bos, arep dibakar. Hah? Dibakar? Oke, maneman to, Bos. Mbok aku njaluk sitok ae, mosok ora oleh. Njaluk sitok rumang sang permen apa piye? Kowe ra genah. Kuwi acane apa? Bi. Kuwi acane apa to? Rizki Mobil Indonesia nok, Ndut. Genah Rizki Mobil Indonesia nok, Bos. Piye to sampean iki? Lah iya to raimu genah tak kon maca saiki malah mbok genane ning aku kok geting aku. Lah nek ngene kan aku malih loro to, Bos. Lah terus rene ku ki mang. Arep tuku mobil. Wong nang kono kae lho. Walah wis ngalih to. Ngono kaya ora kabar-kabar. Bos piye? Wah, nyapa to kok ganggu genah wong repot ora tejane. Mbak, timbang sampean kepanasan ireng, ayo mlebu sik. Oh, iya. Mbak, bagaimana? Apakah ada yang bisa saya bantu? Oh iya, Mas. Mau lihat-lihat mobil dulu. Nanti barangkali ada yang cocok. Oh, begitu, Mbak. Ya, monggo. Di sini ada. Potongane kayak rengas melelet ya, Ram. Titen ono wae. Bagus ya. Po, iri bilang bos, kok geting aku. Mbak,
iki mobil sak menakehe sing paling apik iki sing ndi yo, Mas? Apik kabeh iki, Mbak. Lek elek apa ya mungkin didol to. Sorongku kok malih tadi kaya ngene. Kaya basar ngene. Nyok. Nyok. Loh, Mas. Lah mobil abang kae ya didol ta? Ya iya to, Mbak. Mobil sing dipajang ning kene iki mesti didol. Peh, kok ngganggu to ya, ya. Ih. Pokok, Mbak. Sampai nek sing tuku, aku sing ngedoli, sampai tuku sitok, tak kei loro. Piye? Masuk to, Mas. Tenane. Saman ki rupane wis rapati ganteng. Tapi kok apian iki? Matur suwun, Mas. Oh. Wis to, Mbak, aja kuwatir. Pokok sampai nek butuh mobil ning showroom kene ora rugi ra rugi. Masalahe showroomku ki paling apik di sak Indonesia, Mbak. Wah. Gumun aku, Mas. Sampean iki sik enom. Tapi kok wis duwe showroom sak mene gedhe ni. Piye to sampean iki, Mbak? Raden Dimas Haryo Supenyok kok gedhe aku. Peh. Kok panggah wawil-wawil eto? Kok lek gak iso meneng tak ketok tanganmu lho. Oh, lah kok njarat cah iki. Loh, Jip. Pak Najib, mengket wau to jenengan teng mriki. Kira kabar-kabar. Lah niki sinten jenengan to? Iya iki kuliku, Mbak. Maksudnya, iki bosku, Mbak. Maksudnya kenapa, Mbak? Ya iki bapakku sing tak critakne kemang. Tapi kok jeglek ya, Mas? Lah marai mbokku ngen kuna serong, Mbak. Mangkane wajahe gak podo. Iya to, Bos. Ampun, Bos. Iki garap mobil semono mbane kok uripne kok ngakne kabeh alarme. Ayo cepetan, Kang. Bocah nyambut gai, wadah ruwet yang gak beres. Mare buder gai. Loh, kaya tahu kenal. Pak Ndut. Iki lo bos, Pak Ndute. Loh kok pada lemu nih saiki? Kon gak lemu piye to bos. Wong caiki saiki lo bahan badok. Mumpung enak bos. Gek. Piye kabare Pak Ndut? Sehat Pak Najib. Alhamdulillah saiki tambah gawanteng. Kerja nang ndi Pak Ndut? Wis sukses ketoke. Jenenge roda kehidupane berputar Pak Najib. Pokok aku sajok samane training kae. Alhamdulillah saiki aku buka showroom toh, Ndut? Buka showroom apa toh, Bos? Bos, buka tambal ban kalo. Lah iki lho, seksine yen iki lho. Ndarane aku kok mbadeni. Pak Ndut, Pak Ndut, enek-enek ae sampean iki. Domong yo. Lah rene iku ki meng Pak Rajib, dikongkon Pakno, kon ngeterne duit, tinggi duit di mobil. Iki menika kelakone bedes-bedes lurus renek pancen cah asu. Pak Ndut, niki kwitansinya nggih, lalu niki STNK,
Oke. Niki BPKB-nya. Mobil sampun kula siapaken datang ajeng kantor beto mawon. Nggih, matur suwun Pak Najib. Sami-sami mangke salam datang Pak No. Mugi-mugi mobilnya awet, berkah, barokah lancar. Mangke usahanya juga lancar. Amin. Nanti beli mobil lagi datang Rizky Mobil. Amin. Pasti Pak Najib. Wong Rizky Mobil, mobil berkualitas kabeh. Kabeh nek lawange to ti. Wis sampe lali kok, Pak Dut. Nggih, nggih. Ampun, Pak Dut. Nggih, ngantos nuwun, Pun. Nggih, ngantos. Monggo, Pak. Nggih, monggo, Pak Dut. Plon. Iya, Nek. Pokok kengko sing nyopir kudu aku lho ya. Lha napa kok iso ngono iki? Eh, tak omongi. Neng didinggo ni sing tuwek sing nyopir. Lah sing nom bagane ngerneti ae. Wis ra iso. Lha kok ngono? Terus terang ya, Ndut. Aku jek eman nyawaku, Bos. Lah kok ngremehne aku e. Kene pengalaman nyopir wis enek 20 taun punjul e. Pancen bener, Ndut. Pengalaman nyopir puluhan tahun, tapi sebab sopir kan molen bangunan. Hah? Lha kok gak padha tadi? Yo gak padha to, Bos. Wong molen bangunan kuwi lho, begege gak ngerti konggon. Lah nek mobil, nang tengah ratan barang e. Ngono ya, Di. Tapi nyapo, setiri kok yo dipadakne padha bunderik. Mangkane kuwi, nek kowe kerja kuli bangunan, golek omolan bangunan sing setire kotak. Terus aja. Berapa salah mungguk-mungguk kok. Siapa tuh, Bos? Ngeyeng go. Oke. Bos. Mobil ini ki sampai pira regane? Lha kowe iki lho teko opo kuwatuku? Potongan koyo celeng kok. Ibu menawa to, Bos, ning roda kehidupan ini berputar to. Bener, Bos, roda iki berputar. Tapi pantes muni panggah urip ning ngisor, Bos. Oke. Kali. Oh, kalau mobil. Sing ora mari-mari. Jane sing ditokne apa watu ya. Iya ya Dik Mintul sabar. Kurang saugel iki lho tak entekne pisan. Gleket mang. Piye? Yo wis sing ngono Pakno, tak numpak becak ae. Ngenteni sampe kesuwen. Beh, lewat di karpo mesti deg sanyet. Ya. Ayo. Wong senengane nyusok ne. Kok malah plunga-plunga bocah kentir. Ayo. Telomu le, Bos. Mosok arepe mung pamer ini pasar. Mangkane to, susu nenek wong dobel ya aja nyocot tai. Terus ning pasar gak kewirangan aku niki. Kok dadak. Lho kok dhewe wong salone salah tutup e. Salon tutup liwat nguri kan yo kenek to.
Galino itu terah kenclong kok, Lun. Ayo. Eh, ayo. Dan Lun, uangnya bawa ngalih. Mobil ini siap nih. Oke. Hah? Nyapa tuh, Lun? Woy, terus gak nyalan, gak iso tuh. Reme blongnya. Wah, ini kayak dimintul cuman sengaja saman rata omongi pancen jenis surprise kok. Matur suwun ya Pak No. Oh, Cik Mintul. Selamat ulang tahun Cik Mintul. Semoga panjang umur, sehat selalu. Amin. Selamat ulang tahun ya Mbak Mintul. Matur suwun ya Mbak Noni. Semoga panjang umur, sehat selalu, tambah rezekinya. Amin. Pak No, wis ditutupi opo to? Mobil di Mintul hadiah teko nggonku spesial kanggo sampean. Mosok ki mobil mewah sing tau tak critani sampean kae to? Wis to njajal sampean buka dhewe di Mintul. Engko apine sampean ben marem. Matur suwun ya Pak No. Jan terharu aku. Sepurane ya Mbak Noni. Pak No jan mboh nek karo aku. Mesti ngono pun. Penak yo sing ulang tahun oleh hadiah mobil. Sampean sing sabar Mbak Noni. Sok nak wayahe sampean ulang tahun. Saman yo mesti tak paringi hadiah. Dia apa? Wong pendek aku ulang tahun sampean mesti gaya loro. Gaya loro piye to Mbak Noni? Kayak pancen aku loro tenan. Tapi iki sok nak sampean wayah ulang tahun, ojo kuatir. Aku tak usahane waras wis. Mobil opo iki? Pak No. Iya, Demi Do. Ini piye to Pak No?
jarene mobil mewah, tibane mobil koyo ngene lho. Rumahane aku arep mbokan ngemot wedi opo piye? Sesedhik mitul. Pancen blogok jaran tenan kok mukidi. Wong kon jiku nang mobil sing apik sedhik koyo ngene lho. Piye jane karepe? Nyandi plodok emang. Tiba mau break leru ya, terus piye iki? Wis ayo kali ya. Lek selamat. Lah nyapa sampean golek imuke di barang? Masalahnya sing tak kon njukuk mobil ya ketek kuwi lho Dik Mintul. Wis ngerti bocah kaya ngono malah dikongkon. Lamu ra tak jaran ora iso kok. Tiba ana ing kene kabeh manusane. Panggah kowe biang keroke. Ampun Pak No, ampun. Malah sik kok mobil gendut Pak No. Lah nyapa dapurmu malah malah diku mobil iki. Heh Pak No, kuwi malah sik kok. Lah raimu. Suluh. Malah kok pedas kok gendut.